wedok kuwi aja gak iso macak karo mana. Nek ya kudu iso masak. Lah kowe iso masak apa? Iso masak banyu. Wah. Iki lho ana suwi pitik setengah kilo. Ayo Dek grujukan banyu. Ya yuk. Iki banyu asem Jawa tak ulet-ulet tak carup-carup ben ngresep. Tanganmu wis resik durung yuk. Wis tak wisoi. Iki dinengke sik setengah jam ben ngresep. Ya yuk. Wajan wis tak cepake minyake dilodokno Del. Ya yuk. Hop. Bumbunya apa yuk? Bawang brambang miri diulek bar kuwi digongso nganti mateng. Ya yuk, hati-hati. Ya. Aja nganti gosong lho. Iya ya, Del. Bumbune wis mateng, ayame sing mau dikai banyu asem Jawa, ayo dilebokke, tumplak, Del. Ya yuk. Bar kuwi diublak-ublak kawas, Mbak Yu. Ya. Diublak dicarup nganti alum, nganti rata. Ya yuk. Iki apa wae yuk? Lah, sere dires tipis-tipis karo godhong salam, tumplakan, Del. Ya yuk. Ben wangi. Ya. Terang. Ayo diublak terus nganti rata. Ya yuk. Ublak sing banter yuk, sing kuat. Ya perintah wae kaya ndara. Wis rada sawetara tak grujuk banyu. Ra ono sing liyane ta? Rak duwene iki rasa gebredek. Waktune nglabokke bumbu iris-iris. Siapa, Del? Bawang. Ya, tak cemplungke. Lah iki apa? Brambang. Ya, cemplungke yoan. Iki apa, Del? Lombok abang. Lah iki apa? Lombok ijo. Ayo diublak-ublak meneh. Ya. Garang asem ku iki ora goreng nganggo bumbu ulet, tapi yo nganggo bumbu rajang-rajang ben saya mantep. Yo kena ta yo ben enak. Ya, Del. Ya, Del, lepono tomatmu kuwi. Ya yuk. Pindah tomat abang, aku tomat ijo. Ya yuk, siap. Ublak meneh. Ya, Del. Ublake sing rata, alon-alon ndak nyiprat. Hati-hati yuk. Ya, Del. Lah iki bintange ben krasa kecut, blimbing mulo. Tuku nang ndi yuk? Ora, iki mau njaluk ngene Mbak Diana. Matur nuwun ya, Mbak. Nyayu tak kaya racian sempurna. Alah gayamu racian sempurna. Aku ngerti kuwi uyah, penyedap karo gula pasir to. Ya ya yuk. Ayo dioblak-oblak meneh. Ya. Alon-alon wae lho yuk, ndak ajul. Nggih, Dara. Ngapunten menika mangke mboten kula wungkus saking godhong gedang. Dados menika garang asem tanpa godhong gedang, mboten sah protes. Ya yuk. Nah, sak menika kula gerujuk ngangge santen, monggo dipun gerujuk sinambi dipun ublak-ublak. Tak tabrak, ayo. Piye tabrak to? Yuk iki mana piye rasane? Ya engko to, santene ben tanak tuwa sih. Ya yuk. Nah, iki lho jenenge tanah, tak icipane sih. Ya kon icipon aku ora iso ngicipi ya. Ye. Wis enak dhewe wis pas rasane. Rasane ana kecut, pedes, gurih, nyamlung tenan pokoke. Ya ya yuk, ndang dipatekke ta semeleleng. Ya. Wis mateng ki lho, wis tak pateni kompore, tak pindah sik nggon wadah. Ya yuk, ndang cepat. Ya. Menika lho sampun dados garang asem sanes garangan. Ayo pamit sih. Ya. Salam sayang saking Gedho Bunga Salsa Beli alias Bungi si milik Kitilan. Ya cinta les Tindel.